Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi karena Bakul Kopi. Ini channel itu Bakul Kopi Jos Dodore sama Plekanyes. Dan kali ini nganu lur ame masak menu sederhana opo Mbak. Nah, ampe nyambel bawang terus lalapan bayam. Bayame direbus dibuat lalap. Karena niki ame nyayur asem daun ubi lur. Atau daun ketela. Soalnya nganu lur, Mas Bujuki gak doyan apa gak doyan bayam. Tahu trauma jadi biyen ki maam bayam biyen ki seneng lah pas maam ki ono ulere jadi nih saya ki orang gendem lah sedangkan aku seneng nih bayam jadi gua bayamnya tak maam aku saya rasa nih mas bojo bayani yo lor wong loro ae masa ae menune loro temen lah piye lor gak doyan nih dia apa nih gak doyan iku terayo angel tenang wes ki ame tak umban dhisik yo lor kok lanjut dimasak. Masak sayur asem sik lur iki bumbune. Bumbune cuma bawang berambang, terasi sedikit lho. Simpel ya lur. Mbok siah. Lombok terasi uyah. Lanjut gawe sambal bawang. Lauke telur dadar. Menu sederhana sambal bawang, telur dadar, lalap, bayam rebus sudah matang. Menu sederhana wis mateng saiki langsung wae diomak ambil lho bayam iki anu lho hasil metik teko kebunku dhewe kae ya soalnya aku icir tapi ora dadi arang-arang terus tak wen tak tambahi nggone adekku kena nggo lalap. Monggo maem lur. Telur nah asli sambel lawe telur dadar lalape bayam rebus mantap.
sederhana, rasane enake pelor. Sambel iki pedes tapi pedes e sambel. Yo bikin lagi yo lho. Pedes lombok ora kapok. Enak tenan. Tapi pedes. Sayurane tok iki lho, bayam rebus sambil sambel. Ambek telure. Bayamnya kematangan lho. Jadi enggak usah ngunyah, langsung lek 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 lek. Telure aku nek jupuk nganggo tangan gak apa-apa lho, soalnya semama aku dhewe. Sambele Mas Bucu melok maem, dadi aku mau sendok loro yo. Jane pengen tandur lur. Tapi kok rasane piye lho? Maem sayur ae yo. Bayi mae tak entekno. Kok usah nggusa nasi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Mele-mele tenan lor. Sekone sapiring patas. Sayure kare sithik. Sambele kare sithik juga lor. Ya Allah. Kadang iki nganu yo lor, maem sing nganggo kuah iki kadang bosen. Dadi maem sayur yo wis enake direbus ngulalap. Wis padha karo maem sayur. Bersiap lor. Lebih pedes-pedes lombok. Ora kapok, enak soale. Dan mungkin cukup sampe niki sih videoku kali iki mah ya lur. Pokoke matur sembah nuwun kanggo sing padha delok videoku. Lumantaras ya Gusti Allah sembales, aku ora iso bales apa-apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos dororororor sama plekane.